Sugeng enjing Bu, kula nyuwun pirsa, punapa kula sampun kadaftar dados peserta lomba sastra tingkat kabupaten punika. Sugeng enjing Nduk, iya jeneng Mas kedaftar dadi perwakilan sekolah. Menawi kersa punapa Ibu saged maringi bahan sinau supados persiapan kula saged langkung mantap. Iso, iki ana modul lan conto naskah. Kowe iso sinau alon-alon ya. Nggih, matur nuwun sanget, Bu. Kula nyuwun pangestu supados saged paring sing paling sae nggih, Bu. Iya, tak dokake. Sing penting sregep latihan lan yakin karo awakmu dhewe ya. Menawi latihanipun dipun atur saben dinten, punapa Ibu saged dampingi saben wekdal? Insyaallah iso, Duk. Yen ora sibuk, tak temeni latihanmu. Menawa saged dipun tambah latihan wonten akhir minggu, Bu. Iso, asal kowe siap lan ora bentrok karo kegiatan lainnya ya. Matur nuwun sanget Ibu, kula badhe nyobi sak maksimalipun. Apik Nduk, guru bangga yen muridé semangat kaya kowe. Muga menang lombane ya. Amin, matur sembah nuwun sanget dongane Bu. Ya, sami-sami Nduk.